kakung Sumawana Putri ingkang lebdo ing budaya niki wau gending papiling ricik nggih kangge sak lajengipun nggih menika papiling sumangga kaula sumanggaken Amir Sani. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Wis wajine tansah dielingi, wis wajine padha nindakake adat sumandang wayahe sembahyang natabe wajib dawuhe pangeran salat jati cakae agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumainah luwe sampurna yen berjamaah sapa dohor lan asar salat saya ki ngadoke tindak mungkar magrib lan isya jangkepi prayogane ditambah salat sunah jasa sembrono iku perintah agama ngelingono ing donya mung sedhela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepingin besok munggah suwarga. Wis wancine tansah dielingi wis wancine padha nindakake adan wis tumandang wayahe sembahyang natabe wajib dawuhe pangeran salat wengi cakae agama ngeling waktu tuntutan sate joko kanthi istiqomah lan sing tumainah luwe sampurna yen berjamaah sapa dohor lan asar salat saya ngadoke tindak mungkar magrib lan isya jangkepi prayogane ditambah salat
aja sembrono iku perintah agama kelingono ing donya mung sedelok sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepingin besok munggah suwarga. Matur nuwun. Kula aturaken dhateng ibu-ibu ingkang sampun nindakaken nggih menika papiling. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya tansah eling dhateng napa ingkang dados kewajiban kita selaku umat Islam ing dalem sewaktu-waktu kangge nglaksanaken ibadah dhateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa. Kangge salajengipun nggih menika sarip tambah oso. Malih, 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 malih. Malih. Diangkrik enak mlaku-mlaku diadi di maling-maling nombare wong wetan kali. Iki pokal gawene londo blangkonan lurah Gediangan sing ngantek karo bangsa Londo. Perkara ngidak-ngidak wong kere sing kaya aku ngene. Kriwikan dadi gruwojokan. Ibarat geret carang saka pucuk perkara gedhe mburi. Ayo. Maju kabeh wong wetan kali. Sak gupermene. Sak pae-dine. Nek ndak tak tanduri glati waduke aja teluk sarip. Diangkrik. Ngamuk kaya banteng ketaton. Mumbula kaya manuk dranjangan. Kopat kapita kaya buntute ula tapak angin paribasane. Nek sik durung metuki cukule sukedhik ontong sarip ndak bakal melayu. Entenono. Iki lho. Sarip tambah oso. Jaman kuno nalikane wong Jawa dijajah Londo ana jagoan bela rakyat bela bangsa jenenge Sarip ing desa tambah oso
londo blangkonan nate londo tindake sawenang-wenang nake pancen poe sarep dikepoe sarep ratrima lora kedangan dipateni etan kali jagoane paeti musik dokar kuwi kulon kali sarip jagoan sakti musuh beboyotan paeti disuduk lati yen sarip kaweane pancen malih ning asile diweneki fakir miskin aja ditiru iki sandiwara kuno ceritane ludruk ya sarip tambah oso iki cerita tinggalan le jaman kuno nalingane wong Jawa dijajah londo ana jagoan bela rakyat bela bangsa jenenge sarip desa tambah oso lora kedangan kota di londo blangkonan ate londo tindake sawenang-wenang nake pancen poe sarip dikepoe sarip ratrima lora kedangan dipateni ngetan kali jagoane paeti usir dokar buruhe habaji kulon kali sarip jagoan sakti musuh bebuyutan paeti disuduk lati yen sarip kaweane pancen malih ning asile diweneki fakir miskin aja ditiru iki sandiwara kuno ceritane ludruk ya sarip tambah oso Matur nuwun. Dipun sampaiaken dhateng sedanipun para ibu-ibu ingkang tasih mirengaken utawi
ningali mirsani wontenipun pagelaran dalu menika. Kangge salajengipun nggih menika lagu Caping Gunung dumateng para pamirsa sugeng Amir Sani. Dek jaman berjuang njer kelingan anak lanang piye tak openi neng saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing digadang piye nate janji neng saiki apa lali neng gunung tak jadongi saka jagung yen mandang tak silih caping gunung cukur bisa nyawang gunung desa dadi raja dene ora ilang gone padha lara lapa Jarene wis menang keturutan sing digadang yen nate janji nek saiki apa lali neng gunung tak jadongi saka jagung yen mandung tak silih
Para pamirsa kakung Sumawana Putri menika sedayanipun dipun laksanaken gebyar seni saking Sanggar Seni Sri Kandi minangka wujud hasil saking latihan saksuwene 3 sasi menika saged mujudaken tampil kados daluh menika minangka sasi ingkang perlu dipun banggaaken saking keluarga masyarakat Desa Karanganyar. Lajeng wontenipun gebyar dalu menika karanten mantun niki kita ngadepi sasi Ramadan. Latihan karawitan wonten ing Sanggar Seni menika istirahat rumiyin saksuwene sak wulan poso. Sak sampun niku kita wangsul malih